Bu, Mak, jam 4 iki wis deko mantri wis rene. Enggak, Mak, wis macet langsung, Mak. Jam 4 diombeni sirupnya 3 sendok. Langsung wis macet, Mak. Amit-amit. Mak isuk mang yo Mak Jah yo. Samjang loro dhuwur sira kaprah kok. Lho, kes mulai gremes nek. Kita beli tiket dulu bersama Mak Jah. Alhamdulillah paringi sehat, paringi seger waras. Ya Allah. Ya wong jam loro. Ayo, Mbok. Amene kamar mandi ra mendek-mendek. Ayo tak gowo ning UGD. Wis wedi. Baiknya kan kene. Ora, Mak. Anu repae. Ora nduk ora mesti kok aku tanganku dicoblosi neh dicukuki darah sing mbok wis ayo. Aku tak ngombe terus digawe noralit, Mak. Bar digawe noralit. Terus tak mantrine kuwi tak mantri tak towel puni. Aku jarene ngono ki mumet ya, Mbak. Iya Mak, mumet cangkeme powait. Ketok iki Aku tak cowerita, Mak. Cowerita. Wis kasus tok aku beli kene. Iya, juga duit sih, Mak. Loh. Iki bisekan Mas mau beli tiket di pemirsa di sini di Sambuang. Oh, ternyata guri kono ya nek omah pemirsa. Sebelah kene bengkel. Nek apa ning lapangan lewatnya sebelah kene kena, sebelah kono ya kena, Mak. Ngene lho, Mak. Iya ki wingi lapangan sing dienggo niku lho pemirsa, pasar malam. Ke pasar malam kemarin itu. Oh. Iya, Mak. Loh. Deknane pasar malam kan ning kono, Mak. Oh, ki nek lewat kene isih. Lewat kene ya isih. Ojek, tapi saiki wis gak patek dienggo ya, Mbak. Dek biyen zamane aku kemah SMP ning kene, Mak. Tahu kemah. Nunggu Pak Silo pemirsa. Pak Silo mau balik rene. Dek mang ceritane Pak Silo kok kene kan. Sing jualan tiket kan masih Jumatan. Dikira nek tutup. Terus balik mulai tutup, Mak. Terus aku karo Mak Jah Penasaran. Takok sik, Mak. Biasanya nek lanang gak gelem takok-takok. Ya karo Mak Jah takok terus akhirnya anu Jumatan riyen. Tanggung. Nek sak ada apa kuwi? Ada siapa tuh? Iya lah paling ya. Ora tiga sisa. Saya ngenteni Pak Silo. Ya jek apik kok, Mak. Iya. Tuh sakit jek apik, Mak. Ada sampah kali. Ono ya. Oh digoleki wonge. Iya. Iya lah. Iki lho sampah. Oh iya. Kono kae omah-omah ternyata ya. Loh kan Pak Silo sudah datang. Ayo. Tuh sudah datang Papa Silo sudah datang. Pak Silo sudah datang. Beli tiket. Medune ndi Mak jenenge? Bala Raja. Bala kuwi artine teman, raja itu raja. Koncone raja ya lah ya. 8 kan tak bayar. Berarti pakai KTP? Enggak Mas. Oh, salah satu saja. Pakai KTP-nya Mama apa Papa? Ya boten, wis pokoke Pak E. Oh, Pak E-nya ini Intan. Mama Lamijah ngono ya. Yang ini Intan sama saya. Mama Lamijah. Hari Minggu nggih. Nggih, hari Minggu. Berarti jam pinten, Pak? Jam 12. Jam 12, Mak. Berarti kene jam 11:30 wis ning kene. Kok kan ada meja iki. Iya. Amit, nduk lah Amit. Mbak Intan karo Mbak Yu.
Ya semoga-moga perjalanannya lancar. Bala raja. Bala teman raja. Alah sela tekan Tangerang ya. Iya deh. Wah bengine mesti serasa turu. Intan nek dalu pun mboten saged turu lho, Pak. Sapan budale nggono wae. Oh, sing ijo sing kosong. Walah. Bangku nomor berapa aja? Walah nggih. Oh ngeten iki sing kosong. Nggih, yang hijau. Wah jejer kali Intan. Oh berarti kursine dua ngeten nggih. Penak ya. Kosong. Oh sebelah mriki kamar mandi, nggih toilet. Mriki sopere, mriki pintu keluar masuk. Kursi kanan, kursi kiri, karek baru. Daerah mriki mawon. Kok kiri? Pae pundi, Pak? Kene kalih, sing kene 6 niku. Niki 1 2 5 6 9 10 terus 2 Mrikine kalih niku. 7 Ketok 78. berketok gitu. Oh, nggih 78 ngoten. Oke. terus ngeten Nggih ngoten. Wah niku. Ya kok tak bayar 6 sik. Mbak Jun. Oh, cek susuk, Mak. Besok piro Mbak Jun? Uangnya 500. Piro berarti? Mboten ngertos. tiketnya 210. Berarti kalau 2 orang 420. 420 susuke 80. Oh. Terima kasih, Mak. Total sebentar Mas, mungkin 6 orang dulu Mas. 4 ya berarti. Sing kene bayar 4 dulu Mas. 6 semua sama ini kan. Iya. Sambung Balaraja nggih mandhape. Nggih. Lah mama aku nek kokono tukune piye, Mak? Apa mulai rene, Mak? Jadi nomere. Oh. Namanya sinten? Anu Lamija. Namija. Nggih. Nyonya lam. Namija nomor WA-ne nomor HP. Nomere Papa. Nomere Pake apa sela? Kang nduk lah. Beli tiket. Sekali kemarin sudah selesai pemirsa nggih. Tumbas tiket. Yes. Hati-hati, Mak. Hati-hati. On. Iki kayak godhong kesambi kalau pemirsa. Soalnya di biyen aku tahu duwe. Godhongnya iki kena dimasak sayur kluwak. Alhamdulillah. Monggo. Puskesmas Sambong. Saiki sepanjang jalan ini kilo pemirsa bakul. Setidaknya romenek bakul dolanan. Nah pemirsa ini tempatnya Mbak Weni langganan sayur Bunda Dewi. Ya. Terus ini tokone Mbak Reni kono ya. Di motor piye, Mas? Oh, blusuk pemirsa lho. Iya, piye iki, Mang? Walah, mak papah, Mak. Delok ambek sela. Ben cukup gak ada Mbak Rina kono. Kale olahraga, Pak Mbak, kalau sini Mbak Rina. Mbak. Oh, alah, Pak olahraga. Mbak, nyuwun es 20 es, Mbak nggih. 20. 20 es niku lho, 20. Ada 20 cup nggih campur-campur. Nggih. Sing Intan nyuwune capcin. Salwa kalih Repa ngeten iki kondo Mbak Lina dhewe, Mbak Lina roh ngoten iki napa? Repa kalih Salwa. Repa iku Jifris. Nggih. Salwai. Iki nak. Iku apa ya? Napa Mbak nek Salwa, Mbak? Pokoknya terus Salwa nggih. Senenganku Mbak Lina roh kok Bude. Ngoten nih. Salwa kok. Intan capcin. Mengke sing 17 kersane make sing nganu napa? Make apa, pake apa, sela apa, engko apa? Wis, Mbak. Pokoke Mbak niki mendung-mendung anyep-anyep warga Kendilan takjak tuku es.
Ben. Tak ombenane es ben padha kanyepen padha karo aku. Piye? Udah tak bayar. Iki Masuk kok bareng Mama. aku ki kronologi mendem yang saya rahasiakan. Sing roh Makjah Mbak. Iya Makjah tak kon ngeroki Mbak iki nek opeh Mbak menenge yo mak rasa cerita wong-wong aku ngono. Aku mendem ketak ya Dek ya. Ketak ta. Aku mendem mak mendem apa jamur lah jamure nggo endi ayo tak dono ning ndir tak dono. Ceritane iki kan aku tuku lontong nggone Mbak Kori kene. Mendem jamur aku kok tak cerita sik. Jamur nemok ning kono lho. Halo sayang. Ning kene. Sik. Dek Nane kan aku wis tak incang-incang lah ya. Panggone ndelik ning kono lho, Mak. Cek, tak ungkrah-ungkrah dek ini. Wis pokoke ning kene iki lho, ning jero kene iki kalau kono. Ki nek tukulan ning kono kuwi lho ning pojokan kono kuwi. Lah. Nah, sitok ada protol. Mbak. Mas ora neng, Mak. Iki kok ngisor kene iki lho. Nek ngene iki kan gigit. Enggak, iki jamur. Untungnya ora jamur ora apa-apa ya, Mak yo. Jadi tukulan enek telung prundul ki ning ngisor iki. Ning jero kene iki enek telu. Wis tak indiki ke Dek Nane. Tak jukuk, tak oseng, tak kei bawang iki, Mak ya. Intan kan tok berkat kanggone Mbah Dasi. Intan ban dimaem karo sambel panggang ambek mie, aku tak oseng dhewe tak pangan, Mak. Pikire kan jamur lah ya. 1 jam kemudian sirah Dek ngeluh, Mak. Keringet gobios, Mak. Terus ning kamar mandi, wer langsung muntah ya, Mak. 1 jam kemudian ning kamar mandi bolak-balik. Sampai bentuknya kaya air kayak, Mak. Kuwi terus mendek, Mak. Tak ombeni banyu karo njok mendek. Mulai jam 12 bengi ngantek esuk, Mak. Aku wis gak kuat, repa tak celuk. Pa. Mboke wis gak kuat, Pa. Iki piye wis biru jere. Ayo. Ayo, Mbak ning rumah sakit. Aku nek rumah sakit dicoblos neh ambek kok kene lho, Mak. Kok kene iki ketok. Lah tak sogrok kok kene lho, tak jukuk kok kene. Dadi tukule iki ning kayu-kayu niki pemirsa. Pikirku jamure padha karo sing koalas. Jebule jerene Pak Silo kuwi jamur tletong. Ih, jamur tretong. Iya. Aku terus mendem pemirsa. Jamur lot malah enak, Mbak. Iki lot iki lho jamurne pemirsa iki lho. Iki tapi gak mendem iki, gak mendem iki. Ulet. Lho, Ulet. ulet tapi iki jenenge lot, iki gak mendem. Jamur lot. Ndek iki kok gak tak foto ya Mak, aku padahal biasanya nek apa-apa tak foto, kok ora tak foto ndek iki. Mau mendem, Mak. Terus akhirnya Pak Mantri teko, tak teleponi mulai jam 2 ya ora nyambung. Kenapa? Aku meneng ae, pokoke sembedek iki. Iya, Yu, kowe keracunan ora ae aku ora mangan popo, aku ora usah bliduk. ngono. Aku nangani wong model kaya ngene iki bolak-balik ora usah mbok bliduk, bar mangan apa kowe? Gak mangan popo, dialah ngaku mangan apa kowe? Ayo. Jamur walah yu kowe kebangetan meneh yu. Sesuk nek rasa mbok baleni. Mangan sing aneh-aneh. Ora angger kabeh jamur kena dipangan yu, muni ngono. Lah pikirku padha ide padha karo jamur barat sing oleh kutuku ning alas kuwi iki ngono. Tapi dia lebih lembek kan maksudnya tipis ya, Mbak. Iya, Mak. Wis aku saiki kapok. Ya, ngono deh. Nek kene jamur ngono. Tapi lot Panggone pokoke ning kene pemirsa, aku ndelik ning ngene lho. apa-apa nek Wis sesuk nek enek tukulane neh, Mak, sok lek enek. Mun ndikne aku nemok yo tukul neh kok. Ning jero kene lho pemirsa, ning kene lho. Tukulane ning kene iki lho. Pamane duyoi sapa sing pengen nguyah ning kene ya ora mungkin ya Mak ya ora. terus dialane dibotot ngolane. Sing bedot sapa? Ayo. Mak Jaki. Dadi ceritane ngono pemirsa. Terus karo Deko nggih, karo Pak Mantri disukani obat iku sing sirup ada 2 botol. Diminum 3 kali, sing 1 sak botol 2 kali. Terus enek kaplet-kaplet terus milih dhewe nduk sak karepem. Sisine kemen diintemno Mama. Alhamdulillah saking senengku wis iso keluar, wis enteng. Dik Dewi cerita, "Mbak, pokoke iki nek wong nek mendem wis iso mutah,
wis iso ke belakang dan wis iso maem, insyaallah wis mari. Oke, Dek. Alah. Aduh. Mendem Mbak Lina aku, Mbak. Aku ra kondo anakku, Mbak, mesti kok aku disowoneni, Mbak. Ora kas, aku wis mendem. Ora, Mbak, podo sama tak podo. Lho, tegak podo ki lho. Ape mirip Mbak Lina? Modele ki ya nek ireng-irenge ngono kuwi, Mbak. Mbak Lina ya, beda, Mbak. Cepet beda. Kuwi jenenge jamur tletong kuwi rada nganu, rada tipis. Iya. Dingenekno ki cepet nganu kok cepet runtuh. Iya, lha kuwi pirang iji? Telu. Ya mbok telu, Mbak. Lah kuwi nek ngantek sejina apa 15 sak mendem tenan. Telu. Ora gelem, Mbak. Dekne mangan berkat, Mbak, karo mie karo sambel panggang. Ora gelem sing Dek Dewi untunge intan ra gelem, Mbak. Mbak. Monggo gelem ketos piye ngono. Nang kene rame ngono, alhamdulillah. Sing 3 tak bawane, Mbak. Sing Salwa, Reta. Biasane Milo tapi mboten didameli. Digawe dhewe. Nggih, bisane nonton. Nggih pun mboten apa gawekno, Mbak. Milo. Niki tak damel napa mboten? Sing Salwa nggih. Milo. Nah, itu Pak Ama. Apa? Agak sedih gawe. Oh, gak usah digawe. Tapi Mbak Lina wis digawe nek dikat digawe. Beng-beng. Beng-beng ngono kok wis digawe nek. Itu Pak Ama yang gak digawe. Yo Milo gak digawe. Oh iya. Wis kadung digawe. Gak apa-apa. Ya wis, Mbak, niku sing setunggal Milo mboten digawe niku tetep. Sing Milo apa diapakno nek Milo ora digawe? Apa mbok piyakno, Nduk? Ngono. Cemal-cemil ngono, Dok. Ndeh. Mak Milo kan rontok-rontok pahit ya, Mak ya. Mbak ini sih. Manis, Dok. Maksudnya kan tetep ana rasa. Anak let-lete kaya pahit sithik ya, Mak ya. Tapi wong seneng kok, Mak Ben, Mak. Sing selam mboten sah didamel, Mbak Lina, tapi kuwi tetep gawa, Nduk. Kuwi kok mbok go cemal-cemil kok bengi. Semua sama apa beda-beda ya? Heeh, terserah Leja. Iya, Mbak. Kan Iki gawe semua sama apa? Si Oma. Semua ngono maksudnya. Karek mamak sing bagekno. Mamak pengene teh ya teh pamane. Mamak apa mbok bagekno kono, mbok bagekno capcus apa cap-cap apa ya karek mamak. Mak, sing 5 capcin, Mak. Ngono. Mengke sing liyane es teh. Aku ndek iki megake roh mbahnya, nukokno Mbah Man ambek Mbah Rame ki modele butek mbok apa aku gak roh. Lah engko ono mbahnya kuwi. Mbahnya loro. Lah nek Mbah Rup ngunjuk es apa ora? Baru pokoke ning omah iki to. Ya Kene. biasane gelem teh. Nek lek sume wulan ki senengane apa, Mbak? Es teh biasa, Mbak? Ya es teh capcin. Oh, ya wes, cacin. Oke, Mbak Lina. Es teh kecil. Walah, mendungnya wis kowe tok pemirsa mendungnya. Nggih, bejane sing entuk kelompoke kula 3, Mbak. Soalnya kaya ibuku mang aku gak, Nduk. Ngono Dik Dewi aku ya ora. Nggih, bakdo kontrol, Mbak. Yun, kowe iki aja lara to, Yun. Buke iki wis lara, kowe kok melok lara leh, Yun. Ditangisi Mbak esuk-esuk. Walah, Nduk, kowe kok mendem jamur. Sesuk baleni neh ya, sing akeh nek mangan. Mboten Bu kapok. Kapok apa? Kapok lombok krasa pedes sesuk mbok baleni neh. Mboten. Udan. Tan udan tuan. Intan udan tuan. Mbak Intan apa mang situ bahasa? Ndek niki capcin, Mak. Capcin. Oke. Jadi untuk pemirsa ya, berhati-hatilah kalau ketemu jamur. Jadi tidak semua jamur itu bisa dikonsumsi atau dimakan. Betul. Sela nek roh jamur kondo mamak sik, kondo papa silo sik. Papa kan ahli perjamuran. Pak, ini bisa dimakan apa tidak? Ngono. Wong koyok mbahmu sing ahli jamur tahu, Nduk, mendem. Mbak, kadang-kadang jamur kan enak sing ning kuwi to, ning prank. Iya. Yang prank itu ada yang bisa dimakan, ada ada yang yang juga enggak, ngono, Mbak. Anak iso, Mak. Oh iya. Dia nelek sumbi. Oh iya. Wis iki nggo pengalaman pemirsa sesuk nek enek tukul neh aku wis ora. Lek Sum, celokno kon rene. Lek Sum rene. Ese gowo rene. Ese gowo. Napa? Ya Allah, aku tak bonus. Terus nih bonusnya yang mriki. Nggih lah, nggih. Ya Allah Mbak, matur nuwun nggih Mbak, sehat selalu, semoga tambah luancar.
Wis kaya iline banyu Zam-Zam ya Mbak. Aku wis alhamdulillah iki iso melewati ndek bengi kaya apa aku bentukku Mbak ya Allah. Iya. Walah Mbak, mulai jam 5 sore. Yo jenggelek Mbak aku isan. Ditukokno kuwi. Degan. Keroki. Tak keweroki dadi bar dikei degan langsung sombu balik Mbak. Atek njaluk degan ijo nek apa Mbak? Sing endah ben awakku sehat aku ngono. Sini sayang aku nitip es. Maksum apa? Engko nitip Deyat. Lesum apa? Aku sing nganukno. Iya. Jeli sama Mbak Ulan sama Papa Kom. Telu. Pokoknya campur enggak lesung kayak sik, lesung. Pokoknya kan Mbak Dum sok tak bawa kita piro. Sik, iki aku iki kan iki bonus bonus 2. Ya. Ngene lho Mak, Mak jah ngene lho. Sampean kan telu ya, terus mbahnya loro. Terus anane anu Mbak Bong loro. Pitu. Yati Susanti loro. Pitu songo. Iya. Mama Sum telu hitungno Mama Sum telu. 12. Deyat. 12, Deyat loro. Heeh. 12 aku 14. Heeh. Terus Mbah Yayem siji. 14 15. 15. Wis ngono. Berarti kurang emang kabeh jumlahe kudu 20 deh. 15 berarti jumlahe 15 berarti kurang 3. Ya kowe terserah make. Banjur loro. Terus kurang 3 berarti. Banjur 3 kurang loro. Tukuku telu, bonusku kan loro. Ngomong aku bingung. Ben Mbak, ben. Tambah loro. Berartine Ben lek sem rame apik lek. Rame monggo pemirsa. Semua kan 20 ya. Iya. Udah diambil Mbak Yun. 3. Lek sem 3. Udah diambil 3 Mbak Yun. Nggih. Berarti 3 17. Lah 17 kuwi terserah Mama. Kuwi wis kalong Mama Sum telu. Ya ben lah. Lek Jarium sita. Heeh. Lek Yatemi siji. Berarti karo 5. Iya. Berarti 5, berarti jek 12. Ya 12 kuwi terserah Mae. 12 arek anu Mbak anu di-upload Mbak. Wis sampean noplos, Mbak. Ngono wis. Mbak Yun telu. Ya temi apa ya Lek ya? Mbok gak ngerti kok Mama Sum. Lek ya temi. Ya ngono kuwi ya. Padha mek ngono kuwi. Ya temi ngono kuwi dadi 4, Lek Jarium apa? Kok nitipno mawak gak apa-apa ya? Berarti anu 5 Mbak. Nyonya Nurma Yunita kei loro kuwi boloku ambek pidat-pidut. Nurma Yunita jerepe rambut kei. Sesone kuwi kok. Iya. Pokoknya iki Mama 17 ki terserah termasuk Mama Sum iki aku iki wis. Alhamdulillah. Aku matre ya perene iki terus. Golek tiket. Bar golek tiket lek Sum. Sesok minggu. Nggih monggo. Wong lanang iki biasane gak gelem takok Mbak Yun. Ayo Mbak. Ayo Mbak goncekno. Tenan. Mbak. Tukak tiketnya nek Jumat apa tutup? Boten tiange nembe TV lah ngono kuwi. Ya wis pemirsa. Wis terima kasih ya Mak Jah. Aku makasih engko tolong minta diendum-endumkan nggih pemirsa nggih. Langsung pulang. Demikian nggih pemirsa konten cerita siang ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Alhamdulillah terima kasih ya Allah. Masya Allah tabarakallah masih diparing kesempatan untuk melihat dunia yang sangat indah ini. Rezeki takkan kemana ya Lek Sum ya. Udah tuku es kok dilalah ya Mbak. Padha aku ndek ingi aku tuku lontong dadak roh jamur ya rezekiku terus ndek bengi dadi mendem ya rezekiku Lek Sum. Nek gak ngono aku gak nyelok Pak Mantri. Ora Lek Sum wis kapok. Sing buke ora usah mbok baleni nih jamur iki tidak semua. Tapi beda. Gak ngeri to, Mbak. Maksudnya iki bedane piye gak ngeri ngono lho kudine. Nggih matur suwun Lek Sum. Wis kena nggo baturan urip lho Lek Sum. Iya makasih Mama tolong seanu ya bagekno ya Mak. Nggih. Ki tak wehne Bunda Dewi. Nggih nggo baturan urip grenang-greneng Lek Sum. Wes, ngkon pemirsa, lho dikancing nggih. Lho dikancing intani sama pemirsa. Piye leh? Oh, pemirsa nggih. Terus dintasi. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terus Kebukulan malah cek. maca sudah. Terus digawa rono dong. Intene, Repa, Salwa, Yoyo. Wes. Cus nek sudah. Tolong cus nada, cus. Iya. Ini loh pemirsa, tumbasno bubur ayam nggih. Jadi ini obatnya nggih pemirsa. Sekali lagi hati-hati nggih. Bila menemukan jamur harus waspada. Tidak semua, saya ulangi lagi dan saya ulangi lagi. Tidak semua jamur itu bisa untuk dikonsumsi. Ada yang mendemi juga. Ki mak iki aku orang ngombe es pemirsa nggih. Ibu mah. Ora nduk ora. Ibu tak untuk hari ini libur mak cek halus-halusan esek ya. Wes pamit dulu tan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.